Lurah Semar Bodroyo lagi lati yo gawe tiga Aris pangandikan begeger uger sak dulita mel ngetan itis jae slutul petis ngayuk jambulon anak-anakku domilan dole nanti kowe dole ayo awas solah bawane bocah saiki ora kena gugu tak itu ujung saka telu tok sirah ayo siji loro nggih sowan sowan Pak telu nggih papat limo lo sowan nggih pitu ya yo melu wolu songo ayo ujung kowe tekan kopi kowe sekawan Pak ujung piro namung setunggal tok pisan ayo mumet kowe ujul piro wonten ujul Pak pas ngapusi tok bocah ora karo-karoan sing sepuh nang ngene kowe jangan nyampur tok cepet wah menyoy jan kena nggo kepeling yen zaman semono bapak yang berweruh yai sepuh rawuh mesti cah cilik berdiri ana sing gawake tasih ana sing manggake saiki wis ora karuan jamane awas anggere dibaleni ana wong sepuh dhewean nang kene mbok kira kowe gedhe saka sapa sing nyewoke kowe sapa sing nukoke susu sapa wah baju suwe terus sagreni malas dibaleni maaf para matur kok dalu menika seneng-seneng wonten mriki mau jan luar biasa menika wonten tamu-tamu yen ngono dadi caosi pasugatan tetembangan ngono boleh mungkin Pak wah jangan nek tembang lembut ya tugas itu suaraku penting kali mau gedong limo tak lebih isi sejeneng ayo saiki do diaturi aku tak sumingkir sik yen jaluwa samar pancen aku iki kudu samar-samar ora kena ngetok yen ora mari yo nawi pitutur ayo do seneng-seneng tak bapak tak lunga sik ra ngono kowe tok nek jan malah kebuki ayo truk iya Kang wis iki ana jalan-jalan kondang ning wonten tamu-tamu ana sing tuan rumah toyono para-para cermo wah bengi iki terus tak kandhani kok jos kok itu jangan luar biasa cermo suteja sinten ja sing meksa wau nggih rawuh ning sampun mundur cermo ugi menika kalih putranipun putrane kok enom Pak Dikatijo ning wis mundur wonten cermo prawira
Nggih. Mas Kuncoro ugi mangayu bagya wonten setunggal wedana saking kraton ugi ingkang rawuh. Sapa inggih pendiri WKS Dong. Asmane iki ya Pak Purwadi undang. Pak Purwadi itu ora mau undang, mesti derek kanca-kancane dalang-dalang sing undang-undang. Ya ngono yo jaku niku Pak Purwadi majeng monggo yo keprayu tutup. Pak Purwadi monggo niki Pak Purwadi yo tutup. Nggih ampun yo. Moga-moga Bu, ya mau terpenan. Moga-moga Bu. Moga Bu. Tengri bangun. Sakliyane Pak Pur ana meneh opiye Kak? Ya ana. Karo Pasang Hadi, mriki Mas Doni, wonten dalan undang wis jan asmane Mas Larko. Jan luar biasa tindak nang kene iki. 6 jam lan kene coba mong dienggo nderek mangan bagyo balai RW nang kene desa. Pak Pur sugeng dalu Pak Pur. Sugeng dalu, sareng. Sehat-sehat Pak Pur. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak Pur kados samanten panjenengan ugi nderek bingah sampun dados salah setunggaling balung pisah wonten lebetipun karaton Ngayogyakarta winangingan kelenggahan Mas Wedono. Nggih. Mugi anggenipun mreksani gelaring jagat esem bulan menika dados panutan putra-putra putu lan sumrambahipun wonten tanggilan keluarga. Insyaallah. Mangga Pur menika badhe ngajak sinten mangga wonten Mas Napa. Wonten sareng. Monggo pun menang sedaya kemawon. Nah, menika wonten Mas Narko yang lebih saking Purworejo dalam laris dalam kondang saking Purworejo dalam Purworejo. Lah sinten malih? Sinten malih Pak Pur? Mas Narko sinten malih sing pun jalur munggah iki? Pak Samadi. Ini Pak Samadi. Wah nggih, Pak Samadi. Nggih, lho, kali-kalipun tolong. Wonten Mas Sutris nggih, Mas Sutris saking Purworejo. Gandrungnya kalau lho, pasang lho. Jane jenengan mutani daun itu dos putih to Mas Jare. Gandrung biasane kali wong. Kula iki nggih, kula niki nggih tiyang normal lho. Lah nggih bisa ngoten kok mawon. Lah upami wong iki mboten normal kok nyapa-nyapa. tiyang normal kok kon gandrung jalan kali jalan itu rasane dos putih. Menika Apik, Pak. peling. Apik. Menika sedayanipun wayangan menika kagem peling. Menawi jalan kados jalan Despundi, jalan kaliyan manusia Despundi sedayanipun menika wonten makna filosofipun. Ngaten. Nek ajeng le nyondro kados putih kok gandrung kok kalih sami-sami jalan niku. Wonten pina Muga-muga malaikat ora ngamin. Nggih, pun kagem hiburan kemawon. Hiburan apa iki hiburan gandrung terus malah ketembangan. Niki gandrunge cara napa niki genthok napa menak jinggo? Pun minang gojing mboten mawon. Minang gojing minang jinggo. Jinggo niku mung lemah gojing mung mikir. Nek menak jinggo kan ngeten. Nggih. Mas Narko menika dados menak jingganipun kula digandrung pinangka sinten Mas? Waito. Waito. Waito kuwi. Jenenge kampung milih. Kula tak dadi dayine mawon.
ngaten mawon. Upami kok pejame kok lagi sekeca niku ngangge waita. Ning nek jenengan kok lagi boten sekeca ngagem punyengan mawon ngaten to. Nggih, pun butuh lagi semua, pun balaki, pun jelek. Kula dadi jayun. Dados wanita kan kinten. Kula dayun ning saking paningale Minak Jinggo kula niku wanita ayu. Lah cocok apa dados napa? Boten. Minak Jinggo. Oh, nggih Minak Jinggo. Enggak, Pak Kris dados Mas Tris niku Minak Jinggo. Minak Jinggo. Terus Kula Waita puyengan. Iku waita puyengan. kula kan dianggep waita puyengan. Ning jatosipun kula niku dayun. Nggih, Mas Nato dados napa? Penonton kula. Oh, pernah. Nggih, Lembang kalih.